Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kitabipun jamaah tanglet. Napa ingkang dados imam menika boten memenuhi syarat menika boten angsal dados imam ngoten. Nggih alhamdulillah niki nggih kesrempet kedhi tapi nggih niki takdiripun Allah. Imam menika imam umum ingkang kula maksud kalian panjenengan tangletaken menika nggih kuduipun memenuhi syarat tentang terutama bacaan menika tentang terutama nggih gerakipun hukumi salat. Lah niku nggih eco ngaos ngeten niki makrifat tanpa syariat sesat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kadose ingkang kula contohaken dhateng kula kiyambak, kula niki mboten memenuhi syarat untuk dados imam, terutama nggih ten musala nika. Krana niku umum. Krana bacaanipun kula mboten memenuhi syarat panjang pendeke, mboten saged krana mboten mondok terus sing ngoten nggih. Lah niku mboten memenuhi syarat nggih mboten angsal ngimami. Jelas imam umum niku wau nggih kula sanjangaken secara hukume kudu memenuhi syarat. Nah niki kula jawab sedanten mboten angsal ngimami secara umum. Kalek salat kiyambak nggih urusanipun Allah krana Allah ingkang mireng. Senajan dawa cedheke luput kathah ingkang dadi bukti dados walinipun Allah. Nggih, Mbah Saleh mawon Sunan Ampel niku makome sing enten pinggire Sunan Ampel niku diparingi amalan dhateng Kanjeng Sunan Ampel menika Khayyul Qayyum. Lah niku mawon diwaca kayumu kayuku, kayumu kayuku, kayumu kayuku. Karena kehidupane temen, sak temenane krana Allah. Monggo Allah ingkang semerap maringi julukan Wahdatul Wujud. Lah niku hake Allah. Lah ngoten nggih. Namung niki ingkang panjenengan tangletaken bab salat niku wau nggih ngoten. Lah niku hakikate napa sih? Makrifate napa salat niku? Salat ingkang jamaah sing sak benere menika disyariataken dhateng Allah sesungguhnya imamnya yang khusyuk. Lah niku lek kaken mangan duweke wali murid gak iso mbayar dikongkon mulih sampe gak ngaji pirang-pirang dina boleh gak iso mbayar ya luput. Niku senajan dawa cedheke fasih nggih sampean tingali nika pirang-pirang tahun gak manfaat blas wong krana donya. Mboten krana sak temenane ngajaraken krana Allah ikhlas lillahi taala. Nah niku imam menika imame salat menika sesungguhnya nggih sing khusyuk. Senajan enten wingking kiyambak barisane niku makrifate. Lah niku nggih. Namung cara umum enten ajaran syariat imam nggih sinten ngajeng mriku. Lah niku panjenengan artekaken kiyambak pundi sing manfaat. Lah niku nggih. Mongko menika niku sing boten saged ngimami, boten memenuhi syarat. Lah niku wau nggih sing ngoten. Lah niki wau nggih ngoten. Sing gadahi penyakit maksudipun kula penyakit nggih niku le pipis menika netes. Lah niku nggih. Niku mboten angsal dados imam. Karena secara syariat mboten memenuhi syarat karena nggadahi penyakit ingkang nggih terutama tiang ya napa niki nggih. Mboten nyalalaken mboten ngrendah-ngrendahaken menika namung niki sing nggadahi penyakit mawon. Niku pas bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim ngoten niku medal dugi lubang aurate tetesan air kencing niku. Lah niku nggih mboten saged memenuhi syarat sesungguhnya.
Lah niku Nabi sakniki enten pempes. Mongko lek kajenge salat yang ingkang penyakitan ngoten nika diparingi pempes. Apakah itu bisa dikatakan sah sebagai imam? Kula sebagai penyampai mung sekedar nyampaikan ilmune Allah, nggih kula jawab niku wau. Wallahu a'lam bissawab. Lah niku nggih intine ingkang panjenengan tangletaken niki bab syarat-syarate dados imam. Memenuhi syarat napa mboten nggih meniku wau ilmune kula pun sanjangaken dhateng panjenengan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.